Warahmatullahi wabarakatuh. Liridha ilahi ta'ala wa li syafa'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam liridha lidina masyayikhina muallimina khususan syekhina Bahya Ridwan Syaibani Bahya Ghazali Manan Bahya Ghazali Ahmad Bahya Mumdir Bahya Komaruddin Bahya Imam Fakhri Bahya Zainuddin Mutasari Bahya Mustajab Gedong Bahya Abdul Karim Lirboyo Bahya Makhrus Bahya Marzuki Bahya Idris Bahya Isan Jampes Bahya Dahlan Jampes Bahya Jazuli Punyai Rodiah Ploso Bahya Khalil Bangkalan Bahya Nawawi Al-Bantani Bahya Dalhar Watu Congol Bahya Mat Dalhar Bahya Khudori Tegalrejo Bahya Abdul Ghafur Bahya Zubaiti Abdul Ghafur Bahya Izam Roji As-Sayrosi Kencong Bah Hamid Pasuruan Bahya Mukhlas Khudori Bahya Mukhlis Bahya Abu Syamsuddin Batu Ampar Guru Zaini Abdul Ghani Guru Kumpul Saya Muhammad Arsyad Al-Banjari Bah Mursyad Bah Anom Besari Bah Katib Anom Bah Muhammad Besari Bah Nur Sotik Bah Ilyas Bah Hasan Besari Bah Harun Basyariah Gusli Jamsaren wabil khusus panjenenganipun ingkang dipun kirim dalu punika panjenengan almarhumah Ibu Hajah Silah lan sedanten ahli baitihi keluargane sing sampun kapundhut lan keluarga panjenengan ingkang sampun kapundhut. Mugi-mugi barokah acara dalu punika kula panjenengan kali Gusti Allah diangkat derajate, mulya donya mulya akhirate, bejo donya bejo akhirate, slamet dohir batine, slamet donyane lan akhirate. Sing susah dados bingah, sing nandang sakit, nandang gerah dados sihatan wa afiyah. Sing gadah masalah enggal ilang masalahe. Sing gadah penyakit ilang penyakite. Sing gadah susah ilang susah, sing gadah garwa kok ilang garwane piye, akur karo garwane, keluargane sakinah mawaddah warahmah, putra duriyae panjenengan dados duriyah ingkang thayyibah sholih sholihah, mugi-mugi sosowan Mekah Madinah, kecatet dados ahli ibadah kapundhut kanthi husnul khotimah. Liqadail hajat walitaf'il balayat walikasfil kurbat dikrentekne hajate piyambak-piyambak. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillah. Alhamdulillah alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Al-Fatih lima uhlik wal khatim lima sabaq nasiril haqi bil haq wal hadi ila syiratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil adim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin amma ba'd. Ingkang kawula hormati, kawula takdimi para alim ulama, para kiai, bunyai, sesepuh ugi pinisepuh. Wabil khusus panjenenganipun Romo Kiai Haji Syamsud Duha, ugi panjenenganipun Gus Ubaidillah, ugi panjenenganipun Sohibul Bait Sohibul Hajjah panjenenganipun Bapak Haryanto, ugi sedanten para tokoh-tokoh agama ingkang rawuh mboten saged dalem sebat setunggal-setunggalipun tanpa ngirangi raos takdim kawula. Kanca-kanca saking Nahdlatul Ulama, kepengurusan saking Nahdlatul Ulama, Mustasyar Suriah Tanfidiyah Lembaga Banom Ansor Banser Rijalul Ansor. Boten kesupen grup hadroh ingkang kula takdimi, ingkang kula banggaaken grup hadroh Ar-Rasyadah. Didukung oleh son yang istimewa jenenge son HD audio. Kemudian sotenge saklektinge pun sedanten lan kembang-kembangi. Wis tak hormati kabeh.
Ya wong nyambut gawe ya tak promosekne. Kemudian para bapak, para ibu ingkang wonten papan pilenggan mugi-mugi panjenengan bejo donya lan akhirate ahli swarga kabeh. Lah aku swarga sing ranking pira aku ya ora roh. Pokok mlebu surga dhisik. Ngoten nggih? Ingkang sepindah dalem keparing matur puji syukur wonten ngarsa dalem Allah saged sowan silaturahim di hadapan panjenengan. Mugi-mugi kula panjenengan barokah silaturahim dalu punika rezekine lancar tur yo panjang umur kabeh. Dawuhe Kanjeng Nabi man ahabba ayyab sutallahu rizqu wa yunsa'alahu fi asarihi falyasil rahimah. Sinten kemawon sing pengen umure dawa tur yo rezekine lancar kudu sregep anggenipun silaturahim. Kebetulan ingkang kagungan hajat niku Mas Munir. Mas Munir niku cara teng Al Badar Jamiah kula niku bagian ngedit-ngedit pamflet. Mulane pamflete lah apik-apik ya. Warnane ungu. Nyapa kok ungu ya? Ngepasne klambiku ngono apa piye ya? Lah ya kok ungu mbuh. Apa Mas Munir iki rada seneng rondo apa piye aku ya ora roh. Mergo kan dhek rong rabi, tapi kan ya ngene selera, seneng apa ora ngono ya. Saiki rondo ya apik-apik ora masalah cara aku. Yang ini Mas Munir sampeyan wis rabi ora? Insyaallah Gus lagi PDKT. Ngono. Apa ya karo rondo kuwi aku ya batin. Alhamdulillah. Niki acara hajatipun nggih menika nggih tentune ngaji lan sholawatan, ngaji tolabul ilmi, sholawat tolabus syafaah. Terus nggih niki ngiras-ngirus kirim donga 1000 harinipun Ibu Hajah Silah barokahipun hajate Sohibul Bait Pak Haryanto lan keluarga lan para keluarga besaripun mugi-mugi anak turune Ibu Hajah Silah niki rezekine paringi lancar, mugi-mugi paringi guyub rukun akur. Dawuhipun Syekh Mutawali Asy'arawi niku seorang mufassir luar biasa. Nikmat niku didum wonten sekawan. Siji nikmat rupa bondo, loro nikmat rupa sihat. Nomor telu nikmat rupa anak sing solih solihah. Ya sak putu-putune. Dan yang terakhir adalah nikmat rupa oleh ridhane Gusti Allah. Saka nikmat-nikmat sekawan niki alhamdulillah wedange teko. Lha ndak dhek pladen dhewe lho delok ndak. Nir Munir. Kutah kabeh lho nir. Joko pladen iki kaku. Nggih. Pun wonten mawon. Nir sida oleh rondo ora nir. Mundir ya iki. Kiu. Kok kiu-kiu piye to karepe kae? Alhamdulillah. Niki damelan dum-dum tasih cilik. Oke, siap. Nes Munir alhamdulillah. Ya iki Munir. Iki ganteng, ya alumni Pondok Mantenan, ya tentune ngilmune ya saka Mbah Yai tenan. Cara badhe ngepek mantu elek-elekan. Minuse sitok, mangane rada akeh. Lane lak wetenge rada bededeng ndek. Tak terus dhisik weh ras do ngaji gara-gara pariwara berikut ini lho gare. Dados nikmat niku didum bondo sehat anak sing solih-solihah ridhone Gusti Allah. Muga-muga dhewe ya oleh kabeh muga-muga. Niki mengke di ranking nikmat ini nanti ada rankingnya yang terbawah sampai teratas. Sing paling endek almal bondo huwa adna darajatur rizki. Nikmat sing rupa bondo punika iku nikmat sing paling ndek. Enten napa Gus? Kok paling ndek? Mergi dawuh Gusti Allah innallaha yu'tid dunya liman yuhibbu wa man la yuhibbu. Lek babakan donya, babakan duit Gusti Allah niku paring, Pak. Tenggene sing disenengi Gusti Allah utawa mboten. Disenengi Gusti Allah yo dikeki duit. Cara gak disenengi Gusti Allah mergo gak tau ngibadah, angger nyambut gawe yo dikeki duit. Ning bedane sing disenengi Gusti Allah duwite barokah. Sing gak diremeni Gusti Allah yo duwe duit ning yo ora barokah. Ki Pak Haryanto gadah harta delalah kaya niki ibu napa mbah to Pak Haryanto? Pernah ibu nggih. Kok yo terus ngene kan yo ragat to ngenten iki. Ngan garto to. Dadi gak terus Gus Baru. Ngene aja mbok potong videone kata Gus Baru. Uang
Itu bukan segala-galanya. Biyuh nyonyor aku. Ngajine ndi lak ya kotongan terus. Ngene lho, yo duit penting ning kudu barokah. Digawe kirim tiang sepah 1000 hari kados dalu punika lagi. Kaya nyewa son ngene iki rumangsamu apa ora ragat. Son iki enek siji akeh ram iki son iki. Wis horeg tenan iki. Aja ngono nyindir-nyindir aku wae iki. Ora genah kene iki dibuli wong sak Indonesia apa piye wae iki ya. Wis tukang son muga-muga mlebu surga. Sone. Ya sak wonge. Iki yo enek son mlebu surga dhewe ngono ya. Ya nggih ngaji lho, Pak. Lho jenenge son iki lak ya padha kaya lading ngono iki to. Lek ngarani lho ya, ya wong dhewe-dhewe kaya lading ngono lho son iki ya. Lading lek dingin ngirisi brambang ya enak janganan ya, tapi lek dingin ngerampok ya kena. Ya garek sing gawe sapa? Lek bakno son ya citek kiai ya mlebu surga. Ya sak son-sone sak kiyaine, apa sok aku mlebu surga numpak son aku ya ora roh. Ya sing duwe barang ya muga-muga mlebu surga. Nah, sing ngenten iki lek digawe horekan sampe enek ceweke barang kae ya wis wallahu alam aku ya ora melu-melu aku yo an. Wis urusane sing duwe son, pokok butuhku ngejak ngaji ngenten. Lah, ngene iki yo ragat butuh son, nggih napa mboten? Iki ya butuh duit, rejenge iki ya nyewa, ngrekakne rejing ya butuh duit. Niki sampean napa berkat ora Imang? Oh, mboten toh. Jajan. Lah ngono lho, yo aja mboten blas ngono. Ngaturi yo. Yo jajan lah, jajan ya butuh loh. Mau kan yo butuh kayak kembang, hadroe barang engko ya ora ketang nyangoni apa rokoke. Yo kiyaine barang engko ya. Kok gratis sih sapa to Imam? Ya Allah. Tapi kan duitnya barokah. Artone niku barokah, dingge ndongane tiyang sepah. Dingge bangun pondok. Mulane kiai niku sudah pada level Mbah Yai niku sudah pada level orang godak donya Pak ning digodak karo donya. Nggih. Gusti Allah nate dawuh teng donya ya dunya ukhdumi man khadamani wastakhdimi man khadamaki. Lek enek wong ngawula ning aku nyon donya. Awakmu dadi kawulane dheke. Tapi kok enek wong godak awakmu, wong kuwi dadekno kawulamu. Mulane beda sugihe para kiai kambek sugihe sing ora ahli ibadah wis beda. Para kiai sugih, mulane jenengan aja meri. Para mbah yai, wonten Mbah Yai Lirboyo, gagah. Santrine ya kuwatah. Mobile ya sae-sae. Mbah Yai Ploso nggih ngonten. Gagah mobile ya kuwatah. Terus mari ngono ya panggah ngaji. Beliau niki mboten godak donya kok sampai enek ngelokne kiai ora cocok blas aku. Kiai kendonyan. Loh, kiai niku mboten kendonyan ning donyane kuwi sing godak para kiai. Nonton lho. Tunduk donyane mergo nyapa Mbah Yai kados Mbah Yai Lirboyo, Mbah Yai Ploso, Mbah Yai pundi. Niku wis ngentekne umure wektune damel ngaji kalih santri. Lah mergo donya iki manut dawuh Gusti Allah tunduk. Ngonten lho, jenengan gak oleh meri. Mergo mriko wis peng-pengan. Mbah Yai Idris Lirboyo niku nggadah usaha nyuwun sewu kados niku lho grabah. Dados enten toko grabah dateng bandar, toko baju Rizkuna niku damel ngene Mbah Yai Idris. Nggih, Mbah Yai nyambut gawe. Nggih to? Mbah Yai Huda Ploso gadah tambak napa-napa ngoten. Mbah Yai Diak mantenan nate dawuh teng kula gadah usaha lembu sapi gadah pinten ngoten. Lho, Mbah Yai niku usaha nyambut gawe. Kok iso tata nyambut gawe ini mergo dibarengi karo ibadah. Jenengan lek pengen rezekine lancar nyuwun sewu, ya kudu barengi nyambut gawene jenengan karo ibadah. Kudu menyisakan waktu panjenengan raketang sedinten rong dinten melu rutinan pengaosan. Teng daerah pojok ngantur enten pengaosan derek, Pak. Wis to, gak kudu paham. Aku yakin sing milu pengajianku bengi iki ora kabeh paham kok. Enek sing ketika mengaplo nyawang aku. Nyawang ya. Dijawil kancane, "Mbak, nyapa?" Paham yang dia omong Gusti? Ora. Lah kok ngaplo ngono iki? Guanteng Gusti ya. Umpamane. Jadi ngaplo ini ora paham.
Lek wong lanang iki ketoke nyantai, ketoke ra ngawaki ketoke Gus. Tapi yo padha belas ora paham. Gak apa-apa pun budal mawon. Ya oleh selawatane, oleh Fatihah, mbuh pirang persen sing paham. Sing penting enek wektu digawe ngaji. Salate ya ditata. Ngoten niku mengke. Dadi mungkin donyane kentil, donyane niku kentil piyambak. Tapi lek mengke ngantos ngibadah keter, salate terus mengke ya keter, ngajine ya keter nyuwun sewu. Niku mengke sing dadekaken jenengan arta niku ya nglumpuk ning ora cumentel. Pirang-pirang. Kula wis tangklet niku lho sing gaene judol, judi online niku lho. Kula wis tangklet, Mas. Judol iki wis apa jenenge nek JP. Oleh duit iki jenenge apa? Jackpot, lebih pelakune lebih mburi wi. Ya ngaku nanti deh. Wis oleh piro? Kathah Gus, kula niki gadah akun sementen. Oleh semene ku akun niki jutaan. Tak takoni cumentel apa, Mas? Mboten enten, Gus. Terus ketagihan. Bar menang terus neh. Bar menang terus neh. Walah. Duite kathah. Tapi mergo dalane ora bener, akhirnya mboten cumentel dadi barang sing barokah. Lho niki lho Pak, padha-padha duwite, tapi saloke barokah saloke ora. Barengi mawon antarane nyambut gawenipun panjenengan kalih ngibadahi panjenengan. Jadi ngamalin nariah pripun? Ya monggo silahkan, tapi bareng ngono nyambut gawe. Nariah tok ora nyambut gawe terus piye? Kula nderek dawuh Mbah Yai, kula niki nderek sholawat nariyah niku mulai bakda subuh ngantos duhur, duhur ngantos ngasar, ngantos maghrib, maghrib ngisak sampai subuh malih. Saged sugih napa mboten Gus? Iso aku ya ngono. Ndak sugihe niku mengke. Sugihe niku mengke pripun Gus? Ya kotak amal masjid dadi colong piye. Konangan lurah ya diantemi warga. Lho dados kudu dibarengi nyambut gawe, usahalan sholawatan. Donya ngoten niku. Tapi Gusti Allah innallaha yu'tid dina liman yuhibbu. Fakot Gusti Allah niku aweh agama niku tenggene tiyang sing diremeni kemawon. Dados mboten tiyang sembarangan sing dibikak manahe. Terus budal pengaosan, terus ngenteni sampai jam 11 luwenggah, lenggahe ki ora ngawaki. Iki lak koyoke sawah to koyoke iki. To, lagi enek anu to ki. Galengan lagi, walah tuh ya. Ngajine mewah, mepet sawah. Kudune lek ngurmati tambah, para jangkrik wal-welut. Kan yo melu ngaji to mestine wi. Lan ula kadut. Tene pojokan kono ula gondrong kaya iki. Ya Allah. Ngono kan yo abot lho Pak. Kebuka mana terus budal pengawasan ini mboten orang-orang pilihan Gusti Allah niku abot. Karena godaannya mesti wonten. Yo. Ngaji ning ndi arepan? Arep rono lho, ning pojok. Ning kono nggone ra penak andinge sawah terus Gus Barwi dobel lho. Jam pertama ning Kauman kono lho. Jam kedua mesti engko jam 10-an luwih tekone Gus e kono. Rasa budal penak turu adem-adem koyo ngene wis mulai usih mangin. Jadi setan iki nggodha, gembosi jenengan ben ora budal, Pak. Lah jenengan wis kadung niat gak wis aku wis suwira ngaji mosok arep ngaji pisan mumpung terang iki lho. Wis tak budal. Dadi setan iki nggodha jenengan ben ora budal. Lah setan nggih nggodha kula. Tapi godhone beda, orang gembosi ben ora budal ora. Gus. Nyapa? Ndang budal Gus wis jam 5 Gus. Lah nyapa ngkon budal barang. Diajari dobel. Siji Kauman, siji pojok ngantru. Ndang budal Gus. Kok lek keri engko sangune disuda. Ngono. Cicilane cek akeh Gus. Lho dadi sing diserang iku ikhlase. Kiai lek wis kadung ra ikhlas, ilmune wis gak kanggo ning masyarakat. Mulane kula niku alhamdulillah ngaji sak ngaji niku mboten nate, ngarep-ngarep amplop niku mboten nate. Yo coba engkel isine ngono to. Yo iki koyo buka kartu ngono lho iki ya. Kuwi meneh nggone Mas Munir kene iki aku wis cara mulih gak disangoni barang ya ora apa-apa. Ya lek mentolo. Ya ora nagih ning ya. Heeh pantes. Guyon nggih ben melek nggih. Ya Allah, peh lek ngomong sampai beluk lho. Hak ngademe ya ki ya. Lah gila.
Adem tenan ya Pak. Lha yo jenengane kaya betah men ngaji yo adem koyo ngene iki. Lho ngene iki lho Pak, babakan agama. Lah bondo kuwi kok dadi pondasi panjenengan dadi kekancan seduluran rawet yakin kula. Jenengan kok duwe bondo yakin dulure jenengan kathah. Aku kuwi duwe onan-onan bak trek. Ra cocok jane aku tapi nyata. Unin-unine ngene. Lek pas susah aja golek dulur ning golek duit sing akeh. Tapi engko lek duitmu akeh kabeh wong ngaku dulur. Wi tenanan ora wi? Wi kedaden tenan ya? Kayak ning pojok bareng ya akeh ngono ya. Dadi lek pas jenengan duitnya kathah, juragan apa ngono wong sing ra kenal iso ngaku dulur, Pak. Mas umpamane iki lho. Munir umpamane sugih umpamane. Umpamane saya kan cek melarat saiki. Ya Joko arep nyapa. Ya Joko kon sugih rada angel. Nah, lewis rabi ngono insyaallah. Tambah ngleput. Yo gak langsung sugih nek yo ngleput dhisik, rekoso dhisik. Pamane, lala Mas Munir dadi wong mulya juragan apa ngono, sugih pamane. Yes, kan nderekne Mbah Yai pok-pokan Mas Munir iki. Dadi yo sugih. Sing aku dulur kathah, Mas Munir kan sik pernah minduan karo aku. Sik pernah, wih minduane dibahas kok. Sik pernah nelonan. Ora trimo misanan gak nelonan. Nelonan iki ya tingkat 3 lho. Lek misanan kan ya misan. Mindo ya mindo nelon. Lek misanan iki sepupu, Pak. Lek mindoan iki sekentol. Lah nelonan iki sepolok apa piye apa sedelamaan aku ya ora roh. Lah wong ngono. Mergo sugih akeh sing ngaku dulur. Halah lah kok tanggane sing karuan misanane utawa IP-ne kuwi lho kok melarat. Unine kenal Pak Wakit ora iki? Pak Wakit endi to? Padahal kuwi landinge omahe pas kuwi. Karo omahe sampean, mbuh duka ora kenal kula mergo melarat. Anak kok berprestasi, mboke ngakoni kok. Anake ndelal lomba adan juara. Mboke wis iso ngakoni. Lho ngono iki lho. Nek juara ngono ya anakku. Mboke muni ngono, Pak. Nurune ya nurun aku lho, suarane ya penak kaya aku. Tapi lek anake ndelalah ning sekolahan kena kasus bar gelut, lek muni mboke ra penak. Kalau Pak anakmu ya apa ora? Jabatene Pake. Gawene ya karo kowe rumahsaku. Kok iso anakmu iki piye? Lho, nggih napa mboten? Ya Allah, ya Allah. Jadi apik eleke wong kok mergo bondo, jenengan kekancan seduluran mergo bondo ndak awet. Omah-omah nggih ngoten. Omah-omah kok mergo bondo jenengan mencari seorang suami atau istri mergo bondo niki mengke nggih mboten awet. Pirang-pirang wong pedhot omah-omah ning tengah dalan mergo sing lanang geblak. Rugi bangkrut sing wedok wis ra betah melarat. Lho nggih rata-rata wong wedok ora betah melarat. Lho nggih, delalah sing wedok iki cek ayu cek mending ketekan wong lanang sing rada sugih kecantol gondol. Pirang-pirang napa mboten? Mergo rabine mbiyen mergo bondo. Mulane para Joko, mumpung awakmu cek melarat rabi yo. Ner rungokno kupingmu. Mumpung cek melarat kowe. Engko lek kowe sugih, Joko sugih, rabine gak mergo seneng kowe, tapi seneng bandamu. Cek melarat kowe rabi yo. Berarti wanita yang mencintaimu itu adalah wanita yang bisa menerimamu dan yang bisa mencintaimu dan segala kekurangan dalam dirimu. Masuk ora? Tapi koyok ngono yo arang kading. Mergo wedok-wedok ki rata-rata ki yo senengane yo sing enek duwite akeh. Paling minggu koyok Munir yo gelem enek yo wong wedok umur 25 no. Paling nom yo 51 lah minggu. Serondo ping 4 tawakne Munir. Kesalahe Munir ngundang aku ya. Ya Allah. Jadi hubungan yang karena almal ini nanti ya gak awet. Tur pirang-pirang Pak. Wong kapundhut ninggal bondo malah dadi tukarane. Restu. Anak ditinggal ngilmu ngrekso sing duwe ngilmu, tapi lah anak ditinggal bondo, sing duwe bondo ngrekso bandane, Pak. Kok ngrekso kadang ya tukaran ukur-ukur. Perkara lemah ngono. Geweger. Tinggalan lemah sing barep rumangsa ngopeni. Aku ya akeh dhewe lho sing ragati tak rewangi ning Hongkong. Sing ragil ya ora ya aku lho sing ngruwat mbok sing nyawiki sembarang kalir ya aku. Sadurunge ninggal ngono ongkok-ongkokan. Lho, le ditinggali bondo kok gak ditinggali dibarengi karo ngilmu nggih ngoten niku.
ongkok-ongkokan perkara bondo. Padahal dulur sampai muni, ra dulur-duluran rapatekan. Wonge ya teko wonge. Lungguhe sing ndi Bang wonge. Tak pelintenge kok kene. Kok iso perkara bondo ra dulur-duluran lho. Kok iso mentolo muni ngono? Bondo digoleki kena lha dulur lho terus kok arep sampai dipateni barang terus kelakon pirang perkara. Peteng Pak donyane Pak. Mergo gak enek ngilmune, mergo bondo. Sing paling penak. Nah, iki ben gak eker-ekeran. Ibu kula niku senengan anu, awet saka mbah niku. Dadi kaya pengadatan. Cara Jek Sugeng kok wis ketok menangi sepuhe kuwi didum. Didum dhisik. Anakku kae sing kono. Dadi bahasane mboten warisan, bahasane malah hibah. Dadi ngekekne, tapi kan rata gak masalah. Lek warisan kan malah kudu adzakaru mislu hadil unsaya ini, gak rata. Akhirnya sing wedok rumangsa, kok saithik men. Lah tapi lek urip kan hibah ra apa-apa. Dikekne. Lah ibu kula dikekne kabeh jamane Sugeng. Kok jamane Sugeng ibuku ya Jek Sugeng kok pancen. Jek urip dikekne. Baru sing lemah kulon, mbake sing kidul, adike sing etan. Sing tinggalane ibu iku namung peralatan dapur, piring, sendok kuwi. Dadi soalnya cara ibu ninggal anake ya eker-ekeran oyok-oyokan piring sendok kuwi. Ya aman to, ora lemah kok. Ya apa ya? Nah didum ae adzakaru mislu hadil unsayane ya sendokku loro mbakku sitok. Ngono ae wis beres. Itu ora patek masalah Gus ya. Oh. Ya tinggalan ibu ya wis mek kuwi mekan. Peseni le sok awakmu pokok sing ngakur karo dulur-dulurmu sadum kabeh ben gak dadi fitnah. Kowe sing kulon lemahe, nggih Bu. Mbake sing kidul wis tak dum rata, adike sing etan. Pesene ibu sitok pripun Bu? Lemah lor masjid aja sampai mbok dol. Lah enten apa? Kuwi lemahe wong. Lek ku ngrungokne kadung tenanan, Pak. Ya nggih, aku ya ngono lemahe wong tak dol ditutuki sing duwe lemah aku. Ya Allah. Perkara bondo. Malane almal wa adna darajatur rizki. Sing nomor kali nggih menika al afiyah wa a'la darajatur rizki. Ranking sak ndure kuwi sehat wal afiyah. Duwe awak sing diparingi seger kewarasan. Tur seger kewarasane iki nyuwun sewu digawe ibadah. Mulane mboten bahasane mboten sihah, tapi afiyah. Jadi al afiyah iku adalah kesehatan yang dibarengi ubudiyah. Lek sehat tok rong karuan ibadah. Tapi lek afiyah mesti ibadah, Pak. Gak tungane jenengan sehat. Paling ya iki waras kabeh to nggih. Mulai loro ora mungkin tekan kene no. Paling lorone apa ya wong asam urat paling ya. Lewi-lewi sing wis dipijet-pijeti dengkule kaya asam urat kaya kae. Ya ora apa-apa ya pancen umur semono. Ya mulai krasa lho nggih. Awet jam pinten jenengan lenggah mriki niku. Kok jam 09.00 tekan ndi wae iki? Jam 7 wis nguyuh burung. Lek dereng nguyuh teng mriko monggo. Pupuk organik. Ya langsung sesuk tandurane sing kene mati kabeh. Lah kok mati to Mas? Yo kena racun di bengi. Ya Allah, sehat awak. Tapi digawe ibadah syaratnya. Awak lek sehat digawe apa-apa enak, mangan barang no enak no. Nggih napa mboten? Panganan enak kaya apa lek awak ndak sehat. Yo mboten sekeco. Mboten sekeco. Ning ngarepe nek bakso, mie ayam, sego goreng, sate wis barang enak saeneke. Ning ilate pahit, Pak. Lha pancen awake kudu ra penak. Ya rasane ya pahit, mergo sing gak enak pancen ilate. Ning lek ilate enak, tempe penyet karo sambel korak lho wih rasane ra karu-karuan nuwek. Isu-isu segone lagi dintas komejikom, ya to. Segane yo mbramu pisan, pulen, sambel korek dinyos karo lenga panas, lenga jelantah kuwi lho nggih. Tempene jek rada kemepul ngono kae, golekne kemangi karo trancam, karo timun. Piyuh-piyuh. Enak tapi ning lambe rada wedangen tapi. Tapi ora apa-apa, enak wi ra ngentekne 10.000 ora gate wi. Karo restoran lho enak kuwi jan. Ngontekne sego Pak, jenengan imbuh-imbuh neh wi. Lho sing gare enak apa mergo panganane larang mboten ilate ilu waras. Nggih napa mboten? Ya saiki tak takoni. Pak, bojomu kok iso ayu mergo nyapa? Macak kleru.
Tak klerokne maca sepurone yu. Gak kanca wae karo aku bengi iki. Ya apa? Mergo wedok kleru. Gak kabeh wong wedok ayu. Mergo apa? Oh, salah kabeh. Tak jawab. Tak omongi. Nyapa Pak kok bojomu ayu? Mergo mripatmu melek. Delalah lek mripatmu peto utawa delalah kelilipen apa sampai ra ketok apa-apa ngene. Nyuwun sewu lho nggih, iki bahasa kasar. Yo ra ketok ayu to. Saayu-ayune bojomu kok mripatmu gak waras, yo ora iso menikmati kecantikane. Iya kono delalah sing lanangin mripate delalah ya rada setepen apa piye no. Malam pertama utawa malam Jumat, Dik, ya senajan to mripatku ora sempurna ning panggah tak grayai. Lah iki kok bumpet to, Dik, piudel, Mas. Sing lanang sing wedok lha ya kucluk pisan. Peteng-peteng barang. Lho Mas, lha kok duwowo wit kentol. Rasido ketok ayu bojomu mergo mripatmu ora waras. Lho, waras kuwi penting. Lek jenengan sakniki bondo kok ora patek duwe. Syukurana sing jenenge waras awak. Nggih, siap nggih. Aja cilik ati, Pak. Jangan pernah menjadi hamba Allah yang berkecil hati karena tidak memiliki yang dimiliki orang lain. Kono yo penak yo numpak mobil. Kene duwene Supra. Numpak mobil wong sugih kae mergo yo kurang olahraga barang. Kadang-kadang kuwi yo gampang kesel, gampang lempoh, gampang kena penyakit. Kaya kawula niki mubeng terus Dik niki ronggen Dik wingi nggih ronggen Dik dalune itu pakel gesian. Terus mari ngono jam kedua teng ke Kedung Waru. Dalu niki nggih ronggon. Sesuk teng Kanigoro Blitar terus ngoten niku. Awak niku kon olahraga wangel. Cik waras-warase jenengan sing sapa sawah, Pak. Mulane kula niki dina-dina iki awak kurang skeco, nggih kurang olahraga niku. Mangane bengi-bengi kurang sehat kadang yes sing santen sing kan lek ngono kae to kadang panganane yes ngoten niku kurang sehat terus kurang gerak pisan. Lah kadang-kadang terganggu nih kesehatan, gane cek kesehatan. Nek kula cek umur 30 lho, Pak. Gula darahku dhuwur. Malah to yo cek umur 30 kok yo gula darah. Lah jenengan gane gerak, wah wetes awake. Lah kula nggih pengen sehat kados panjenengan. Jadi apa yang orang lain punya kadang-kadang itu jenengan kuwi enggak punya, tapi aslinya berharga punya panjenengan apa kewarasan awak. Wis gak apa-apa cara gong dikai sugih ning sepenting awak waras dhisik. Alhamdulillah. Wis siji kuwi jenengan alhamdulillah riyen. Sing nomor 3 inggih menika solahul abna. Lah iki afdalu darajati rizki. Utama-utamane rezeki nggih menika anak ingkang solih solihah. Dalu punika Ibu Hajah Silah gadah putra alhamdulillah sak putu-putune niku yo Jawa. Tak ikhtiar gawe acara nglumpukne wong takjak ngaji sholawatan, takjak Fatihah, tak sedekah, tak ketang jajan, wong-wong iki ganjarane ku tak kirimne ibuku. Loh, berarti ki engko koyo Mas Haryanto sak putu-putune ora oleh ganjaran. Mboten, Mas Haryanto nggih oleh ganjaran. Mas Munir yo oleh ganjaran, di copy paste, Pak. Jadi ganjarane yo padha, kirim rono mbek kene padha, ora ngelongi blas. Bahkan lek perlu Bu Hajah Silah iki teng kono iki ya nyuwun sewu. Wis seneng bingah banget yo ndongakne. Wis Mas Haryanto apa jenenge? Nak Haryanto, Nak Munir wis muga-muga rezekimu lancar, Nak Haryanto. Ngene ndongakne Bu Hajah Silah. Nak Munir paling yo Mbah Munir iki Mbah Munir to, Mbah. Nair muga-muga awak mendang payu rapine. Senajan to rupamu butel kaya ngono yes. Ya menawa lho, wis dungane sing apik pokok. Pokok luweh apik. Lho ngoten niku anak sing solih solihah. Ra duwe anak susah ning duwe anak sing betik ya susah nggih napa mboten? Ya Allah, kula dereng kagungan putra. 8 tahun belum punya anak. Kuwi pas genep 10 tahun tak nyanyekne. 10 tahun sudah. Apal ora to ngomong. Jenengan iki ra apal apa kademen? Oh kademen to. Ha ya kaya terus betah men ya. Jadi susah. Tapi lek duwe anak betik ngonten niku ya susah. Dadi anak sing soleh utawa solihah ya wong tuwek iku ya kudu mentolo. Mentolo napa Gus? Mentolo didik putra, kersane putra dados tiyang hebat niku pripun. Lek mbok manjara dadi kudu siap gemblengne anak ning pondok pesantren. Tapi ning pondok mboten kraos nangis terus.
Ya ngono kuwi Dek pondok kabeh mengalami hal seperti itu. Pondokne mawon. Ora kerasan, ulihne lara balikne. Ngono biyen aku ya ngono. Gak kerasan neh pengen mulih. Ya tulihne delu te balikne neh ngono ae. Mislih tuko, kemis mulih setu balik neh ning pondok wis ngono ae. Mislih tuko, kemis mulih setu teko. Wis ngono ae. Lek anake sampean betik mau mondok jenengan kudu betik dadi wong tuwek. Budalne wis to le mati urip ning pondok. Ya lek lara pripun ya tambakne balikne neh. Lara neh tambakne. Lek mati piye kubur. Gawe neh dangenane yo cek enek kaya. Kudu mentolo. Lah kok saged ngoten? Mergo abahku mbiyen ya ngono. Abahku mbiyen ya ngono. Kene wis ra kerasan wis gaber-gaber ning pondok barang wis kudu ra kerasan budal neh terne. Walah ya ya. Tapi ngene iki garek matur suwune, sujune mbiyen dipeksa wong tuwek. Nek gak dipeksa ora ada lek ra dipeksa ora mlebu surga. Jenengan milih rela masuk neraka apa dipeksa mlebu surga? Oh, kok bisu lambemu Dipeksa, aduh balik lek ngomong. Rela masuk neraka apa dipeksa mlebu surga? Dipeksa mlebu surga. Pancen munggah kuwi abot. Tapi engko lek wis kadung munggah jenengan garek matur suwune tok nggih napa mboten? Nggih. Pondokne, oleh ngilmune para mbah yai. Lho tidak ada. Wong mulya lek gak oleh barokah mbah yai mboten wonten. Niki wau didhawuhi mbah yai, Gus. Lek mengke sampun pengaosan kula tenggo dateng dalem. Siap mbah yai. Budal, Pak. Badhe acara para bare jam 12 budal ning Nganjuk sowan mbah yai jam 1 sampai subuh dilakoni. Ya ngene iki. Mas Munir ya ngono. Dawuh mbah yai dia, Mas, bla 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 bla, ngene budal Mas Munir. Nyapa barokah iki luar biasa. Lho ngene iki lho, Pak. Jadi sak ngalim-ngalime para santri kuwi sak ceramah-ceramah diutus mbah yai siap kok. Apa meneh karo wong tuwek. Lah niki lho hebate para santri. Lek biyen jenenge anak iku karo wong tuwek jan wedine estu, Pak. Apa meneh karo bapak. Bapake kowreng to bapake. Anake lek dideni ibuke ra patek wedi. Le kowe gandang mudhun tak kandhakne mbokmu. Kandhakno. Mboke paling ya mek jewer ra wedi. Paling ya ngomel rungokne. Tapi wis keceluk jenenge Pak. Ndredeg, Pak. Kowe randang balik tak kandhakne pakmu. Nggih. Kuwi mbiyen. Saiki ya ora nek cahmu enek nyolong pelem. Kowe gandang mudhun tak kandhakne pakmu. Kandhakno. Lha ra wedi. Lah bapak ning dhuwur. Oke malah nggo singgrek malah. Dadi wong tuwek sing iso ngkai contoh iku ya penting banget. Melakne kula seneng jenengan karo beto anak barang anake lho melu ngaji dolan to ki lho sing gawe ketua NU ki lho kowe paham-paham wae dolan. Imbok takoni ra genah lho Wina. Ngarep dhewe karo ngene lho. Paham le? Ora. Tapi hebat anake panjenengan. Jenengan ngaji mergo praktekne anak malih seneng ngaji. Sadungane anake dadi wong hebat kabeh. Sing terakhir nggih menika ridallah. Wa huwa tamamur rizki. Paling sempurna-sempurnane niki mungkin jenengan angsal ridhone Gusti Allah. Angsal ridhone Gusti Allah niku cara bahasane Quran radhiyallahu anhum baradu anhu. Jenengan tengere oleh ridhone Gusti Allah, jenengan ridho kali segala ketetapan Gusti Allah. Mbuh rejeki, mbuh ujian, mbuh ra duwe duit, mbuh kepaten wong tuwek apa kepaten sapa, mbuh ujian apa ridho pun Gusti. Napa sing kula lampahi sakniki dalem niku pun ridho estu. Pun badhe jenengan napa kula nderek kula kawulane jenengan. Ridho, Pak. Bagai sithik ya alhamdulillah, bagi kathah ya alhamdulillah. Bagai sithik ya ora sambat, bagai akeh ya ora kemlinti. Nggih napa mboten? Ya syukur-syukur tak dongane sugih kabeh. Amin ya rabbal alamin. Kadang-kadang kan ra trimone kadang wong liya oleh akeh kene oleh sithik no ya. Pak, ngono mbok ya tuku mobil. Lah nyapa ta, Bu? Lah tangga lho ngenget Innova, aduh ngenget jangan tewel. Wonten niku kadang-kadang. Tanggane tuku mobil kijang dheke malah kejang. Nyauto ya. Tanggane tuku mobil kijang dheke malah kejang. Tanggane tuku mobil Pajero dheke panas. Bang iya teko kowe. Kudunge warna apa? Oh putih. Kala di putih ya.
Tanggane tuku mobil sedan dhek malah tambah. Ngono ya enek lakone. Para wong edan rahimakumullah. Wis ngono ae. Biyene rung duwe mobil Pak kula Pak, pedah motor kula gadahi. Pedah motor kula. Wong manten anyare duwe pedah Bit karbu. Bit karbu sing tipis dudu sing kandel lho, sing ragangane cilik. Bane barang ya cilik. Terus bathoke speedometere mati terus ditumpaki otok-otok. Duwene kuwi Pak. Mobil nyilih abah mbiyen duweku. Nek abah enek pengajian berarti aku ya montoran. Kula ngaji ning gunung sawahan Nganjuk anding wis duda mriko. Wong gunung lek ngormati kiai, wah diwenakne tenan. Tapi mbuh engko wong ngantru piye aku ya ora roh. Aku ya yakin engko digawani sing enakno mesti. Minimal lek kok ngantru ngono ya mesti ingkung minimal kuwi. Ya ora nyindir tapi ya kok malah gak digawani apa-apa nyonyor aku malah. Wah ning gunung digawani klopo. Gedang. Berkati ora terus mek saat centingne mboten gawedi. Pahame aku ya numpak mobil. Saking mareme lho Pak. Aku ya lek ku nggawa iki piye. Lho, motor kuwi cilik cantole ning ndi? Ya monteng kok ya. Lho wong klopok. Tapi nek tak tolak wong gelakne sing duwe omah. Pun nggih kula beto. Santri, weling ngarep le. Awakne mburi. Berkat tak pangku. Ning tengen iki. Gedang ning kiwa. Lah klopo ning tengah kene. Dadi adu karo klopoku dhewe. Dadi mulai metingkring ngene, Pak. Sawahan ning Prambon iki padha kaya ngantru mara ning Pucang Laban. Meh sak jam, nggih to? Enak ya sak jam ya Pucang Laban. Ya 40 menit lah. Tur gunung Pak, dalane mboten sekecok. Wis saya budal. Tok tekan Loceret. Piye Gus? Gak piye-piye dan diterusne. Padahal tangan wis keles keter wi. Tekan omah alhamdulillah gringgingen ra iso mlaku aku. Walah to ya rekosone. Ya pancen ngoten niku duwene ya kuwi arep protes piye. Sing penting ridho dhisik. Kok lek ridho awake dhewe Gusti Allah berarti engko ya ridho. Gusti kalih cobane panjenengan punika dalem ridho. Napa sing dados katetepane panjenengan kula ridho. Penting kula angsal ridhone panjenengan. Tak dengakne kabeh oleh ridhone Gusti Allah. Ya sik iki enek titipan lha kok buyar iki duwite. Iki cah cilik-cilik iki maju ditata Mas Banser. Iki cah cilik-cilik jejer-jejer. Dari sana menuju ke sana ya. Ya nglumpuk kono kabeh. Ya kabeh. Cah cilik-cilik iki ya maksimal umur 13. Lah iki umur 23 bareng nyapa ngadeg kuwi. Alhamdulillah. Ya baris sing apik. Bocah cilik-cilik jejer mare-mare sandangane resik tumindake becik. Bocah cilik-cilik jejer mare-mare sandangane resik tumindake becik. Sandangane resik tumindake becik. Bareng-bareng ya. Sholli wa sallim daiman ala mada. Sholli wa sallim daiman ala mada. Wal ali wal ashabi man qad wa'ada. Wal ali wal ashabi man qad wa'ada.
besok gede dadi wong aku. Besok gede dadi wong aji. Becek-becek gede ana wonten rese-rese. Cileng aji do cileng aji. Besok gede dadi wong aji. Cileng aji do cileng aji. Besok gede dadi wong aji. Sholli wa sallim daiman ala mada. Sholli wa sallim daiman ala mada. Wal ali wal ashabi ma qad wa'ada. Wal ali wal ashabi ma qad wa'ada. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Artone tasik wonten damel jamaah nggih. Ya, 2 orang kemawon. Kula pengen napa nggih? Yes, bedheki napa taket-tanglet sinten cah cilik nah ya ndak apa-apa. Wong pojok ngantul nggih monggo, rondo ya kenek. Beneran malahan lek rondo sepuh. Lalah anak-anak ya tebih lah pas mengke. Pundi niki? Yang mana? Sing klambi putih kae apa ya ora panitia to kae. Lah iya panitia yo ngacung lha timbilen awakmu kok. Yo gak apa-apa cah nom yo ndak apa-apa. Sing ndi sing ndi? Yo saentene mawon ndang kuwi. Sing kendel pokok le matur sing kendel. Ya sing isin-isin moh Gus Baru. Enten-enten. Pundi-pundi? Calanang lho, calanang lho. Wani. Nah, ndang. Takon solawatan. Alhamdulillah. Lha ngacung kala. Bapake kala. Bapak padik to kae. Sentolopen kuwi. Nah, ketok kabeh kukul-kukule malah konangan. Wah, nek sing tangi turu barang kae. Nggih, Bu, enek penggerbekan. Enek apa padange rapi. Pundi-pundi niki? Endi to kae? Oh, dalam-dalam. Oh, tambahan malih. Oh iya, lagi rong tek tambahan ae iki. Pun, Pak. Oh, nggih, bakso niki nggih, kersane mriko riyen. Nggih, Pak. Monggo, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten? Paring nasmo Nur Mukholis saking Pinggir Sari Sumputan. Pundi niku Pinggir Sari kecamatannya? Ngantru. Tepih Pinggir Sari niku. Tebih. Alah. Gangsal kilo wae tebih. Pak sinten namine? Nur. Mas Nur Mukholis. Mas Nur. Nyambutin apa Mas Nur niki? Repot. Lo marketing bahan bangunan. Marketing bahan bangunan. Nggih. Bakul toko anu to? Bakul apa jenenge kae? Bakul paku, Bos. Toko bangunan. Nggih. Bakul paku. Nggih. Alhamdulillah. Riyen nggih murite Pak Haryanto. Oh, pas nang pundi? Teng MTS mriki. Wah, MTS. Pak Guru to, Pak Haryanto iki.
Lah muridnya semennya gede ini pun sepuh jenengan berarti. Riyen tasik 6. Oh biyen. Iki biyen cek 6 sama cek cilik. Nggih, Nggih. MTS. MTS. Yuswa pinten panjenengan? 35. Oh iya, gagah 35. Muga lancar rezekine pun putra, Amin. pun garwa. Nggih niki tilem. Sapa wi garwane? Putrane niki garwane mriki. Oh garwane ten mriku. Nggih. Alhamdulillah. Terus riyen Pak Haryanto pas ngajar jenengan ini kereng pura hitungane. Sabar. Ketinggal wonge. Wajahe sabar tapi mengancam. Titenono kowe. Terus jadi sampai diajar apa? Pelajaran apa pas MTS riyen? TIK, komputer. TIK komputer ya. Nggih, TIK komputer. komputer. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terus sakniki ilmune komputer digawe apa? Ngitungi paku. Ora apa-apa ilmune ngono-ngono manfaat wujude ya iso nggih golek ma'isyah kono. Ya wis alhamdulillah. Alhamdulillah. Yes, anake jenengan setunggal nembe. Kali niki setunggal jaler, sing tunggal setri tilem sedanten. Gak apa-apa, pokok ngalap barokah dalu punika nggih. Nggih. Alhamdulillah Pak, Alhamdulillah. nyuwun sewu lho nggih. Nggih. Jenengan punika derek pengaosan napa selawatan niku sering napa cuman berapa kali ngoten kemawon? Sering Gus nggih teng grane Gus Idam mriko kalih keluarga. Selawatan nggih wonten rutinan teng dukuh niku nggih. Dukuh pundi dukuh? Teng dukuh dusun. Dusun nggih. Nggih. Dadi teng griyane nggih wonten piyambak terus ngene Gus Ikdam nggih sering. Nggih, sering rutin. Terus saka ngaji saka selawatan niku sing kula aturne wau apakah ada perbedaan? Kadang kan wong sing iso ngrasakne ya awake dhewe. Aku ngaji iki rasane iki malih penak, malih piye, urusan malih gampang. Ngoten niku enten bedane antara sadurunge mbiyen rong ngaji sampai saiki wis rutin ngaji. Nggih, kathah Gus. Perbedaane nggih nyambut damel niku nggih luwih lancar nggih. Terus kalian keluarga niku kalian ibu niku luwih hormat sing riyen. Dan mbiyen apa ora? Riyen sik dereng patek beneh. Oh ya ngakoni ya wonge ya. Nggih. Tapi pancen ngaji ku apa ya? Kunci. Jenenge al ilmu huwa sifatun yang kasifu bihi ingkisyafan taman. Nek gak salah ngoten ya Gus ya. Bener no aku Gus. Jadi ilmu kuwi malah sembarang-barangi kebuka jelas ngono lho. Jadi ngurmati wong tuwae carane piye, carane ngurmati tangga piye. Makane ngaji diarani penting mergo ben diamalne kados. Malih wong karo wong tuwae apik ngono nggih. Nggih luwih hormat weh. Tak dongakne muga-muga keluargane panjenengan paringi sehat, rezeki lancar. Amin, amin. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal alamin. Wes ki apa ki ya Pancasila wes. Rapal. Wah, kakean pelajaran TIK iki. Jajal Pancasila. Pancasila, 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kerakyatan yang kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Grogi ya. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Oke. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Aku lagi kelingan. Al ilmu huwa sifatun yang kasifu bihal matlub ingkisyafan taman. Tak benerne aku dipotong terus dari aku ra iso. Padahal yo rada lali padahal. Met nyon sewu ki piye iki? Nyah ki tambah iki. Wis mbah aku ra roh Mas, 1000-an kok. Nggih. Bayar sembah parkir nuwun, fotoku Gus. pentol. Sembah nuwun. Ya ora genep 100 lho, kamu ora sempurna Pancasilane. Grogi nih Gus. Alasane enak ya lho. Padahal yo lali padahal. Buatan selawatan Gus. Lho kok iso request piye karepe iki? Ya aku ora roh karepe wujude ya Pancasilamu ya kleru. Pun ben gantos niki mawon napa-napa. Nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas sapa jenenge mengali aku Mas Nur. Jenenge simple Nur karo tok.
Iki Mbak iki. Nur iso lanang iso wedok. Lek wedok ya Nurul. Lek lanang ya Nur Hadi. Pun monggo salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten? Ayu. Lho. Kemelinti men maneh ujug-ujug ngaku lek dhek ayu. Anjra Ayu. Oh, pancen asli asmane Ayu. Nggih, Gus. Mbak Ayu daleme pundi? Blitar. Lho, aduh ya. Tapi Blitar di kok sik. Jatan Gus, selak mriki. Blitar kene ya. Tunggale. Mbak Ayu kelas berapa napa pun kuliah napa nyambut? Kuliah Gus. Di Di UIN. UIN 1. Nggih. Apa fakultasipun? Fakultas Syariat dan Ilmu Hukum. Syariah dan ilmu hukum. Wah, iki jelas iki. Iki lek cara dadi bojomu Nir. Iki cara dadi bojomu Nir. Jelas. Dhek mergo ahli hukum dadi jaksa penuntut. Nuntut. Mas, beras entek. Lengon entek. Wih. Insyaallah seminggu kuru Nir aku Nir. Ahli hukum lho Nir, hati-hati lho Nir. Langsung jadi jaksa penuntut weh ngeluh sirahmu. Lah awakmu dadi terdakwa. Iki sapa iki WA? Sulastri. Iki sapa iki? Alhamdulillah. Semester berapa menika datang? Depan Gus niki nembe sidang alhamdulillah. Wah, alhamdulillah. Lulus? Nunggu wisuda. Wah, wis revisi barang ya? Sampun. Wis habis mendapatkan ijazah tinggal menunggu ijabsah. Tapi aja ngono sik kok munar-munar iki gegek wis duwe biasane iki. Alhamdulillah sampun. Lah dalaner. Engkau di sana seberangmu cerita kita sulit dicerna tak lagi sama. Tas ciri-ciri malah apal lah. Tapi ki ora beda keyakinan Nir. Lek iki koyo beda perasaan. Kan kakak kelas kula niku dia. Muridnya Pak Haring dia. Temu di Teng MTS. piye Munir biyen nang sekolahane betik ora? Piye kelakuane Munir piye? Gelut apa piye Munir piye Munir? Kan aku karo lek ning ngarepku kan koyo soleh-soleh to dhek. Tapi kan yo jenenge yo ning ngarepe sapa mbek sapa kan beda ae lho. Lah piye Munir piye? Meneng Gus. Dalam-dalam Nggih, mendel mawon. mendel mawon anu khusuk ora keturun. Nggih Mbak niki badhe tanglet napa badhe kula tangkleti napa pripun? Malah nyuwun pandungane mawon Gus. Apa wi? Napa niku semugi ben iki nganu napa niku cepet nganu dapat kerja. Apa sing rencanane targete apa? Nggih, lek pemone bonuse teng sesuai jurusan ya alhamdulillah, tapi tanpa mawon. Sing pun nganu Sesuai sing penting jurusan le hukum hukum syariah ya apa? Bang syariah. pengacara saged. Sampean pengacara iso? Wah lha dadi jaksa wi lho kok. Ya. Jadi bahaya nih jadi bojone iki penuntut umum lho gede. Jadi pengacara juga bisa. Nggih teng napa niku pengadilan teng Seto sampean IPK-ne piro rata-rata? 3,7. Wah ya lumayan. 3,7. Lek mundur IPK-ne 0,2. Wes ngotok jedok. Wah, wi lek gak metune mergo lulus kok mundur DO. Alhamdulillah, muga-muga hasil maksud tujuanipun. Amin. Terus lek jek enek ibuke ya njaluk pangestu ibuke, ridallah fi ridal walidain, wabil khusus ibu. Nggih. Kaya apa ora kaya dongane ibu. Ngoten wis apa neh terusan. Ya pun heeh. Takoni apa Pak cek perawan arep nyapa neh. Tak tokne mundur ya moh wujude.
Yes, apa pahit. Ya aja pahit to, Pak iki. Lek Munir ora pahit, sepet. Alhamdulillah. Saentene Mbak Yaki artane akeh tapi. Samit nyuwun sewu. Iki IPK-ne 3,7 tapi ya sekolah pengacara dhisik biasane ngoten niku. Nggih. Betul kan nggih? Leres. Pengacara. Lek Munir ya pengacara. Pengangguran banyak acara. Enek acarane sing tanggapan hadroh. Sing ngedit kono ngedit kene wis alhamdulillah. Wis amit nyun sewu sukane Mbak Ayu. Wis jan muga-muga ya ayu wajahe ayu akhlake. Amin ya rabbal alamin. Siap-siap. Salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Ben boten sampai lewat jam 12 terus nian ben gak kesuwen. Niki mahalul qiyam diniati toto atine toto pikirane saderenge ndonga nggih. Mengki Kang ndonga kersane Mbah Yai sepuhipun ingkang mimpin mahalul qiyam tak kula mboten napa-napa nggih. Rokoke dipateni riyen. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi fahtazal arsyu taraban wa istibsyaran wazdadal kursyu haibatan wa waqara وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله فلما اشتد بها الطلق بإذن ربي الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البذر في تمامه محل القيام صلى الله مرحبا يا حبيبي يا محمد مرحبا يا عروس الخافقين مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا يا مؤيد يا ممجد مرحبا يا إمام القبلتين مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا يا نور العين مرحبا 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 جد
حسن الختام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهدي محمد يا الله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا رحبا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك Al-Fatihah. Saderenge donga bareng-bareng donga hajate piyambak-piyambak diaturne piyambak-piyambak. يا أمان الخائفين يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف يا أمان الخائفين يا أمان الخائفين يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف يا أمان الخائفين يا أمان الخائفين يا أمان الخائفين نجينا مما نخاف اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين نسألك يا الله خير هذا اليوم فتحه ونسره ونوره وبركته وهداه ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه شر ما قبله وشر ما بعده ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا عيبا إلا سترته ولا هما إلا فرجنا ولا مريضا إلا شفينا ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يسر لنا أمور الدنيا والآخرة حصل مقاصدنا برحمتك يا ذا الجلال والإكرام ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم على عبدك رسولك سيدنا مولانا محمد بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة. Mugi-mugi kabul hajat istaten nggih. Hati-hati di perjalanan, mugi-mugi selamat sampai bertemu di lain kesempatan. Hati-hati dengan barang bawaan panjenengan, salat subuh, salat ngisai ampun kelendran. Wal afu minkum,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.